Bismillahirrahmanirrahim. Nubzatun utawi iku sak klumit cuplikan min akhlaqihi saking pira-pira akhlake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min sabrihi iku setengah saking sabare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu tawi sak temen Nabi ku taroba terdidik sapa Nabi fi baiti amihi ing dalem omahe pamanen Nabi Abi Thalib. Iku Abi Thalib ala syadhafil aisi ing atase susahe kauripan, susahe pangupa jiwa. Kone antur kang nrimo bima kelawan barang yasilu kang tumeka apa ma ilai maring Nabi. Lam yuzahim ora desek-desekan sapa Nabi khulataahu ing pira-pira kanca uripe, kanca awore Nabi. Ora desekan ala ta'amin ing atase panganan. Waqat syahidat lan temen-temen nyekseni lahu maring Nabi bidalika kelan mungkon-mungkon mau ora desekan urip nrimo sapa hadinatuhu wadon kang ngomong Nabi. Rupane Ummu Aiman. Sumalama agna nuli semangsane paring sugih Nabi sapa Allah Gusti Allah zahida mongko zuhud sapa Nabi bidunya ing dalem dunya. Wakta falan rumangsa cukup sapa Nabi minha saking dunya ala qadri darurat ing atase sekedar kepentingan darurat. Bakana mongko ana sapa Nabi kuya namu sare sapa Nabi ala hasyir ing atase kloso ta tikar laisa ora ana iku tahta ing dalem sak ngisore hasyir apa wiro sak liyane hasyir ya tikar bloko. Wakana ana apa wisadatuhu bantale Nabi ku min jildin sangka kulit khasuha utawi isen-isene jildun to tengah jildun iku lifun serabut. Walibasu tai pakaiane Nabi ku alburudu selimut. Al-ghalidatu kang kasar wa ta'amu tawi dahare Nabi ku atamru kurma wasairu lan gandum. Yamdi liwat alai ngatasi Nabi apa syahru rong sawulan wa syahrun wulan layu kitu ora nyumet ora ngurupaken sapa ahli Nabi atau keluargane Nabi naron ing geni utawa ing pawon. Wa inna ma yaktafuna lan angin pesine ngalap cukup sapa ahli pitamri kelawan kurma. Wal mailan banyu wa kasira malan akeh banget kana ana sapa Nabi ku ya pitunginep sapa Nabi tawian hale luwe wa isbihulan isu-isuan sapa Nabi ku iman poso wa kana ana sapa Nabi ku ya sibu nempelaken sapa Nabi al hajareng watu ala badhe ing atase wadarane wetenge wadaran Nabi menaju sange arai luwe. Wa khomulat lan den gawa ilai maring Nabi apa al-amru pira-pira bondo. Falam yatakhir mongko ora nyimpen sapa Nabi li nafsi krana awak dhewe Nabi minasake amal syai'an ing suci-suci bal mata balik sedo sapa Nabi wadir hale utawi pakaian kerene Nabi baju besinya iku malhunatun den gadhekake ing ta Yahudi ana saking wong Yahudi fisarasi ing dalem 30 apane soan-soe min syairin saking gandum. Walau arodalan lamun ngarapaken sapa Nabi ayatan ama ing ento enak-enakan sapa Nabi dunya dunya lakana mongko di ana la aku ketu Nabi apa dalika mungkon-mungkon enakan iso. Walakin tapi Nabi ku akhtaro milih sapa Nabi ajuda ing zuhud wa sabra lan sabar. Sekelumit akhlak Nabi bagian 2. Di antara kesabaran Nabi ialah perlu dididik dalam hidup sederhana di rumah pamannya Abu Thalib dan merasa puas dengan apa yang diterimanya. Tidak suka berebut makanan dengan teman-temannya. Telah disaksikan sendiri seperti yang oleh pengasuhnya Ummu Aiman. Yang ketika Allah memberinya kekayaan, beliau malah menjauhi kesenangan dunia dan hanya mengambil sekedar kebutuhan. Maka Rasulullah tidur di atas selembar tikar yang tiada sesuatu pun di bawahnya dengan bantal yang terbuat dari kulit berisi sabut dan pakaian yang terbuat dari wol yang tebal dan hanya makan kurma dan gandum.
Sering selama sebulan 2 bulan keluarganya tidak menyalakan api, mereka cukup makan kurma dan air saja. Bahkan beliau terbiasa tidur dalam keadaan lapar dan baginya beliau niati berpuasa. Untuk menjaga dari lapar, Nabi mengikat batu pada perutnya, dan kalau Rasulullah dibawakan harta yang banyak, beliau tidak menyimpan sedikit pun untuk dirinya. Bahkan sewaktu beliau wafat, baju besinya masih tergadai pada seorang Yahudi hanya untuk membeli 30 sok gandum. Ukuran 1 sok 2,5 kg. Jadi 30 sok sama 75 kg. Seandainya Nabi ingin bersenang-senang di dunia ini, misalnya beliau sanggup melakukannya, akan tetapi beliau memilih hidup zuhud. Zuhud artinya meninggalkan kesenangan duniawi dan memilih kesenangan akhirat dan sabar. Wa min akhlaqihi kustang sangi akhlaq kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al haya'u tawi isin wal ighdhu ulan rendah. Ighdhu ngremake apa menjaga penglihatan, karena ana sapa nabi ku asyadda khaya hasyadda luwih banget apane khayaan isine minal adru tinimbang saking wadon perawan fihi tidak ing dalem pingitane atau tertutupi adra. Wa kana sapa nabi kita karihan nalikane gething sapa nabi sya'ning suci urifa mongko kena den ngerteni apa dalika mengkono gething fi waji ing dalem wedanane kanjeng nabi. La syafihi ora bodhokake kanjeng nabi ahadan yang suci bimaklan barang yakrohu kang sengit sapa nabi ing mah. Wala isbitulan ora tepaken sapa nabi basara ing peningale nabi fi wajihatin ing dalem waji wong suci. Wa idza balaglan nalikane tumeka ing nabi ahatin saya wong suci apa ma barang yakrohu kang gething sapa nabi ing malam yakul mongko ora dawuh sapa nabi ma iku apa balu voluntawi tingkai fulan yakulu kang ngucap sapa fulan kata mungkin walakin yakulu tetapi dawuh sapa nabi ma iku apa balu aku amin utawi tingkai pira-pira kaum ya senana kang padha agawe sapa aku ayakulu na utawa ngucap sapa aku kata mungkin yen hale nglarang sapa nabi anhu saking lah kata anha wala yusan ora den sebut sapa fa'ilu wong kang lakone da. Wa kana sapa nabi ku yuridu minggu sapa nabi aman saking wong takalam kang omongan sapa man bigori jamilawan ora bagus. Wal ifatulan ngreksa wal qanaatulan rimo. Kana sapa nabi sallallahu alaihi wasallam afan nasi luweh ngreksane menungso. Lam tamasa ora tau kepok sapa apa yatu aston nabi koton lan babar pisan yata amroten ing tangane wong wadon ajnabi kang liya. Wa yardo lan ridho sapa nabi menali basi sang nganggo bagian wa ta'amilan panganan bil maujudi lawan kang ana. Wala yasal ora tau takon sapa nabi anil mafuq sing bareng kang ora ana. Wa madzamalan ora tau maidu sapa nabi tu aman ing panganan koton lan babar pisan. Lakin in ajabahu tetapi lamun mengenake gawake apa ta ing nabi akal mongko dahar nabi ing tuam. Wa in kare lamun gething sapa nabi ing tuam tarakahu mongko ninggal sapa nabi ing tuam. Wa ma bagodahu lan ora tau benci ora tau bendu sapa nabi ing tuam ila gorihi maring dene nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ila gore maring liyane nabi. Wa ma bagolal orang bentukake nabi ing to'am ila gore maring liyane nabi. Wa min akhlaqi gustang sing akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyaja'atu utawi kendel wal idamulan maju. Wa kana lan ana apa asuja'u kang kendel wa ya sujaku alladhi wong yakrubu kang parek sapa alladhi min sing kendel fil harbi ing dalem peperangan likurbi krana pareke sujak minal adui saking musuh wasabatu lan tetep alal mabati ngatasi kawitan
wa adail wajibi lan nekani kewajiban wala yubal orang berdolane sapa alladzi bil aqobati lawan pira-pira pembalasan asyati dadi kang banget wal adiyat lan pira-pira piloro al adimati kang gedhe wa kam udelan pirang-pirang den larani sapa nabi fisabilitine dalem dalane agama ngluhuraken dalane apa agama wa udelan den laraken sapa ahlu baiti keluargane omahe nabi wa asab lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi hatta amarum singgo perintah nabi ing ashab lan bait ahlu bait lan azab bil hijrati kelawan pindah ilal habasyati maring negara Habasyah marotane kelawan rong ambalan wa dakhalan mlebu sapa nabi wa nabi wa kaum lan kaum nabi asyiba ing lorong to syiib salah sasanawatin ing dalam telung pira-pira taun layasil ora temeka ilahi maring nabi lan kaum opal kutu kekuatan panganan kekuatan illa khufyatan kejaba delik hatta akalu sehingga dahar sapa nabi lan kaum warokol sajari ing godhong wit-witan. Bismillahirrahmanirrahim. Di antara akhlak Nabi yang lain adalah rasa malu dan menjaga penglihatan. Rasa malu Rasulullah lebih besar dibanding rasa malu gadis dalam pingitan sekalipun. Apabila Nabi tidak menyukai sesuatu, hal itu dapat diketahui pada wajahnya. Beliau tidak pernah berbicara dengan seseorang tentang sesuatu yang tidak disukainya dan tidak sekali-kali menatap wajah lawan bicaranya. Jika sampai kepadanya tentang ucapan seseorang yang tak disukainya, beliau tidak lalu mengatakan, "Kenapa si Fulan mengatakan begitu?" Akan tetapi beliau hanya berkata, "Kenapa orang-orang suka melakukan dan mengatakan begitu?" Rasulullah melarang perbuatan-perbuatan itu dan tidak menyebut pelakunya. Beliau bertepantang dari menyebutkan siapa yang tidak berkata baik. Rasulullah juga sangat memelihara kehormatan diri dan qanaah, merasa cukup sehingga tangan beliau tidak pernah menyentuh tangan wanita seorang pun yang bukan mahramnya. Beliau rela dengan pakaian dan makanan seadanya, tidak minta yang tidak ada, apalagi mencelanya. Tapi bila Rasulullah suka, beliau makan, dan jika tidak berkenan cukup ditinggalkannya tanpa menyuruh orang lain membencinya. Dan akhlak Rasulullah yang lain adalah sifat pemberani. Inilah yang merangsang beliau untuk masuk kancah perang karena dekatnya beliau dengan dari musuh. Di samping itu beliau teguh dalam membela prinsip dalam menunaikan kewajiban serta tidak memperdulikan hambatan-hambatan yang berat dan gangguan-gangguan yang besar. Dalam membela agama beliau sering diganggu, begitu pula keluarga dan para sahabatnya oleh para musuh sehingga beliau menyuruh mereka hijrah ke Habasyah atau Ethiopia sampai 2 kali. Habasyah pernah beliau dimasukkan ke dalam beliau masuk ke dalam Syi'ib, perkampungan yang besar lorong Syi'ib ya. Selama 3 tahun maka putuslah makanan dan beliau pernah dimasukkan oleh kaum Quraisy ke dalam Asy-Syi'ib, perkampungan yang besar selama 3 tahun, maka putuslah makanan dan tidak sampai kepada mereka kecuali secara sembunyi sehingga mereka hanya makan dedaunan. Wal judulan loman wasakhaulan tegese loman dermawan kana ana sapa nabi kula yarudu rata nolak sapa nabi man ing wong talaba kang njaluk sapa man minusane nabi syan ing suci-suci wa dalam yajid lan nalikane ora nemu sapa nabi ing dalem sandingane nabi ora nemu mak ing barang yukti kang bisa maringi sapa nabi ing mak wa atahu mongko janji sapa nabi ing man bi itu kelawan maringi man fi waktin ing dalem waktu akhir kang meneh kang liya wa khumulat lan den tanggung den gawa ilahi maring nabi marotan ing dalem saambalan apa tisuna 90 apane alfan ewune falam yajlis mongko ora pinarak sapa nabi kata kosama sehingga bagi sapa nabi ing 90.000 mau sumaja anuli teka sapa sailung kang njaluk fakola mongko dawuh sapa nabi dawuh sapa nabi lahu maring Sa'il sallallahu alaihi wasallam iktarid utang sira wanana utawi ingsun ingsun nabi kuno wafi bakal bayari utawa nyauri sapa ingsun ing
iku nuwafihi bakal mbayari sapa ingsun laka maring sira ing utang mau laka maring sira. Wa dzata yaumin ing dalem siji dina akta paring sapa nabi rajulun ing wong lanang gonaman ing wedhus sadat kang kecancang apa gonam kan buntoni buntoni apa gonam maing barang baina jabal ing dalem antaran gunung loro pas akeh akeh. Faraja mongko bali sapa rajul ila kaum maring kaum rajul wa qala lan ngucap sapa rajul aslimu manjing Islam sira kabeh fa inna Muhammadan mongko sakten Muhammad iku yuti paring sapa Muhammad atau aman ing kaya peparinge wong layak kang ora wedi sapa man al faqrin fakir. Saterusé warafatulan welas warahmatulan asli jamil khalqi maring sekabehane makhluk kala ngendika sapa Allah taala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalna orang ngutus sapa ingsun ing sira Muhammad illa rahmatan kejaba dadi rahmatil alamin maring wong sak donya alam kabeh. Wa min syafaqati iku setengah saking welase nabi ana utawi sak temene nabi sallallahu iku shalah salat sapa nabi marotan ing dalem syambulan wa khalote nabi ku yahmilu nggawa sapa nabi Umamata ing Umamah ibnata binti kang yaitu anak wadone nabi putune Zainab rupane Zainab ala atiki atase pundhake nabi fa idza sajada mongko nalikane sujud sapa nabi wada mongko nyala sapa nabi ing Umamah wa idza qama lan nalikane ngadeg sapa nabi hamala mongko mbopong maneh sapa nabi ing Umamah wa kana lan ana iku li Anasin kote Anas bin Malik radhiyallahu anhu sapa akhun sedulur lanang yukala den aturaken lakote akhun sapa apa Abu Umair wa kana ana iku lakote Abu Umair apa nugurun manuk tairun ahmarul mingkor yaitu manuk sejenis manuk ahmarul mingkor kang abang cucuke yal apu lagi dolanan sapa Abu Umair famata mongko nuli mati apa manuk mau fadakhala mongko mlebu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam data yaumen ing dalem suci dina faro mongko weruh pirsa sapa Nabi alwalad ing anak ya rupane Abu Umair mau khazinan ingkang susah faqala mongko ngendika sapa Nabi maiko apa sakno tae tingkae manuk kilaten atora kelakuti Nabi mata mati apa nuguruhu manuke walad faqala mongko dawuh sapa Nabi ya Aba Umar ma fa'ala nugar mati apa iku fa'ala ke apa nugar manuk. Kedermawaan dan kemurahan hati Nabi Muhammad tidak pernah ya Allah. Di antara akhlak Nabi yang lain adalah kedermawaan dan kemurahan hati Nabi Muhammad tidak pernah menghardik orang yang meminta sesuatu darinya apabila tidak mendapatkan sesuatu untuk diberikan beliau berjanji untuk memberinya di lain waktu. Pernah suatu hari kepadanya dibawakan uang sebanyak 90.000 dirham. Belum sampai beliau duduk uang sudah dibagikannya. Kemudian datang seorang peminta maka Nabi berkata kepadanya, berutanglah nanti kami yang akan melunasi utangmu itu. Pada suatu hari Nabi memberikan kambing yang banyak kepada seorang laki-laki sampai jumlahnya menutupi celah antara dua gunung. Kemudian ia pulang kepada kaumnya dan berkata, masuklah kalian semua dalam Islam karena Muhammad memberi suatu pemberian sebagai orang yang tidak takut miskin. Nabi Muhammad SAW sangat belas kasih dan sayang kepada semua makhluk sebagaimana firman Allah Ta'ala dan tidaklah kami mengutusmu melainkan sebagai rahmat bagi seluruh alam. Anbiya 107. Di antara kasih sayang Nabi Muhammad ialah pada suatu saat beliau sedang sholat dan ia menggendong Umamah di atas pundaknya seorang cucu perempuannya dari putrinya Zainab. Apabila sedang sujud beliau meletakkan sang cucu dan pada waktu berdiri beliau menggendongnya lagi. Diceritakan Anas bin Malik radhiyallahu mempunyai seorang saudara laki-laki bernama Abu Umair. Ia mempunyai teman bermain seekor burung kecil berparuh merah. Pada suatu hari burung itu mati. Pada saat Nabi masuk dan melihat anak itu sedang bersedih, beliau tanya, kenapa dia? Dikatakan kepada beliau burung yang mati. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, hai Abu Umair, apa yang dilakukan si burung nuger? Ya, menghibur.
wal wafa'u lan nuhuni janji wa husnul ahdi lan bagusi perjanjian wa silaturahim lan nepung perseduluran wa husnul isyrati lan bagusi kekeluargaan atau seserawungan kana ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi idza utiya nalikane den tekane sapa Nabi bihadiatin lawan go hadiah kala mongko dawuh sapa Nabi idza budalo sira kabeh biya kelan go hadiah ila baiti fulanati maring omahe fulanah Fainah mongko sak temne fulan iku kana ana sapa fulan iku sadikotan wadon kang jujur li Khadijah tamane Khadijah sadikotan wadon kang jujur temene kancane Ina sak temene fulan iku ana sapa fulan iku tuhi demen sapa fulan Khadijah ta Khadijah wa kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan lagi pinara yauman ing dalem siji dina faqbala mongko madhep sapa Abu bapak Nabi bapak minar rodhe sangka sesusuan itu bapak kandung fawado amongko nyelake sapa Nabi lakoran Abu ba'da sabi ing sebagiane dadi Nabi fako ada mongko lungguh sapa Abu ale ngatasi ba'di sabi suma balat nuli madhep sapa ibuke Nabi ibu sesusuan fawado amongko nyelakan sapa Nabi lakoran umuhu syikka sabi ing separone pakaian Nabi minjane bisa ing araid atau saking sisi Abu al-akhari kang liya fajalah semangka lungguh sapa ale ngatasé syikka sabi sumal bala nulin madhep sapa aku sedulur lanang Nabi minarodale sangka tunggal susuan fako mongko jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'asila saha mongko minarakaken sapa Nabi ing akhuhu benete dalem ngarepe Nabi wa kana sapa Nabi ku yujillu ngagungaken sapa Nabi amo ing pamane Nabi al-Abbas rupane Abbas ijlal waladi kelawan kaya oleh ngagungaken wong tuwa lanang wa wal walid telung tuwadon wa kana ana sapa Nabi ku dai mata pesemi selawase mesem li asmaring pira-pira kancane Nabi yuk diparing sapa Nabi kula julasai ing sekabehane kanca-kancane Nabi nasibo ing bagiane kula julasa bagiane kanca-kanca mau bagian lungguhe minal ikrami saking mulyakaken wa idza faqata mongko nalikane kelangan sapa Nabi arjula ing lanang min asabi sangka pira-pira sahabat Nabi salasa ing dalem telung dina salam mongko takon sapa Nabi an saka tingkae rajul mau sing gak ketok fain kana mongko lawan ana sapa rajul iku iban ora ana ta mongko ndongaaken sapa Nabi lahu maring rajul wa ing kana lamun ana sapa rajul syahidan hadir jarahu mongko bismillahirrahmanirrahim syaitan ki ana to hadir jarah mongko niliki sapa Nabi ing rajul wa ing kana lamun sapa rajul iku marinten loro atah mongko ngendangi to tilik sapa Nabi ing rajul setia menepati janji silaturahim dan bergaul dengan baik apabila Nabi mendapat hadiah beliau berkata bawalah itu kepada si fulanah karena ia adalah teman Khadijah dan ia mencintai Khadijah. Pada suatu hari ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam duduk datang ayahnya, suami ibu susunya, maka beliau gelarkan selembar bajunya dan duduklah sang ayah di atasnya. Kemudian datang pula ibu susunya, maka digelarnya baju yang lain pada sisi yang lain, sehingga sang ibu duduk di atasnya. Kemudian datang menyusul kepadanya saudaranya sesusuan, maka berdirilah Rasulullah SAW dan mendudukkannya di hadapannya. Nabi SAW sangat menghormati pamannya Al-Abbas sebagaimana hormat beliau terhadap ayah dan ibunya sendiri. Beliau selalu tersenyum kepada para sahabatnya dan menghormati semua teman duduknya. Apabila tidak berjumpa dengan salah seorang sahabatnya selama 3 hari, beliau akan menanyakannya. Jika sedang pergi, beliau mendoakan keselamatannya. Tapi jika ada di rumah, beliau mengunjungnya, dan jika sakit, beliau menjenguknya.